Adamin Hadratal Mukarramin wal Mukhtaramin Para Bapak Alim wal Ulama, para Bapak-Bapak Kiai, para sesepuh pinisepuh sedaya ingkang tansah kita dereken ing tansah kawula cabang barokah panjenenganipun segenap instansi pemerintahan baik Musmika Kecamatan Gandrung Mangu maupun Bapak-Bapak Kades Sekecamatan Gandrung Mangu beserta staf jajaranipun ingkang tansah kita hormati sumramat dumateng sedaya hadirin hadirat muazzin muazziat ingkang tansah dipun rahmati dening Allah. Keparenga kawula